Sing jajan siji sing budal papat. Halo halo rek. Pokok atiku ki ndredeg rek lek wis diparani bocil-bocil sakmene kae. Oleh opo wedine aku tuku kabeh terus aku glimpungan sing nandang. Lah tibake sing tuku cuman arek siji tapi pengikute delok entah. Arek papat iki gawe rame sak warung. Sing ditakokne akeh iki piro iki piro iki piro. Lah tibake tukune cuman siji. Wis ngono iku ya lek jenenge bocil. Mas yo tukune cuma siji tapi biasane engko balik maneh. Soale gantenan, mari sijine tuku, sijine sing tuku. Ngono iku ora bareng-bareng. Tapi Mas yo tukune siji tak jarne karo aku. Soale opo? Biasane bocil-bocil iki arek seneng nggawa kabar. Ini lho nang warunge Mbak Elok jual iki, jual iku. Ayo tuku nang kono ae. Biasane iku koyo ngono. Akhire opo? Warungku tambah rame karo bocil-bocil. Kok niku ta akhire sing kepingin kan kabeh. Percaya ya marine lak ono sing balik gitu ku pisan. Oke, sampai kene sik ya videoku. Engko enteni maneh videoku selanjutnya.